Nah, oke bro. Ki, kok sampean dono omae Mas ya? Iya, iya. Arek-arek kan karo Mas Koren. Betul. Mas Koren. Oke, keres. Ya, aku soalnya gak tadi yo apa jenenge? Paham. Kan akhir banget toh. Wes yo, kita ke sana dulu saja karena ini cuaca hujan. Aku tutupi cuaca. Ya sebenarnya orang di sini baik, yo. Kita ke sana dulu saja. Wes yo, kita OTW. Ya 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 ya. Nah. Cedak-cedak toh, Mas? Cedak. Ya. Ayo. Nah, oke bro, ini sudah sampai. Ya, Mas Suryo. Sampai. Ya, mana? Gua kan kok pakai mereka ya? Kok bisa lebih ke bareng nih, Kuno? Nah, iya. Bukan lebih ke P. Anak. Wah, Pak Perno kok bahaya nih kalau guys. Pak Perno sudah macak guys, Mas Nopek kalau Pak Perno. Ya berawis guys, kita mana ketemu di sini ya. Wala kayak caca ini ya kayak gitu loh. Ya berawis. Kayak juga kan caca ini loh. Baca nih. Parkir di Mas. Parkir di sini. Parkir di. Wes, parkir aja. Iki semuanya sudah dari sini. Ya. Pra, Mas Suryo gabung. Oke. Okay. Yeah. Jadi sebelum kita ke sini, mending parar ganti Pak Pe, Pak. Harus Pak Iki. Harus aku. Opo. Nah, ya. Oke, terima kasih untuk semuanya. Sumpah pen. Sumpah pen. Ini juga Pak Sabu buat. Monggo Pak sapa? Pak Kulat. Pak di anu. Disambi. Nggih, sambi. Ora disambi lah ya le. Weh, sambut. Monggo. Disambi nih, saya terima kasih banyak Pak nggih. Sampun disambut sampe nek iki meriah lho, Bro. Pak Merion ngapunten. Iki dereng iki ganteng lho Mas Dimas. Apa nama nggih, Pak? Umur iki nggih. Nggih, mandi guri Pak Per ning guri. Saya terima kasih banyak untuk warga Kenongrejo sudah disambut dengan seperti ini. Kedengaran ya, semoga dengan penyambutan Anda semuanya. Amin. So nek ning cepu awake dhewe kudu sembales mo. Ya bra yo, tapi yo bingung. Tapi ra wani, ning cepu nek gak karo bose gak wani. Ya wis. Kenapa? Eh, wis ketok eh. Eh, eh. Yo, apa-apa jenengan ajeng napa niku? Tolong tercepu wis dilano mboten usah. Bingung ngoten kan nggih Mas Nopek iki biasa mereka dolan ono yo moyo. Oh, ngalang-ngalang kok. Lanjut. Enggak Pak Kulat, ajeng acara napa niki? Sambutane pripun? Sambutane pripun? Sambutane pokoke terima kasih banyak untuk teman-teman. Tuh semua yang ada di Kenongrejo itu. Wis, patene Pak. Bapak. Dik. Iki berarti pergi. Ini marena. Gua panah. Kalah main, Mas. Wake menurut. Kasih kejutan sini. Salam dulu. Belum kena gue. Dulu kali abu menuku meleksa kena gue. Ngah. Kalimo, pelaku, Tukorio. Panjang. Hei, orang muda bos, one. Orang muda. Terjemahan alat. Jurnem. Abu, Mokoko. Ngerti maksudnya. Apa nih kok? Dia terima kasih banyak karena Mas Dimas jam timnya itu sudi berkunjung ke Kenongrejo. Ya. Tanya lagi. Mokondo namanya Mokondo.
guyu. Kalah guyu. Ngawur kalah guyu. Iki koyo ngang soangan ngene yo. Panas jo. Iya panas. Panas. Ini neng. Ini kesibukan, kesibukan apa? Anu Pak, kesibukan. Oh ya aku sing ngene ya. Yo kesibukan. Ini macet kamera tuh anjing kurang. Kamera ning ndi? Iki lho nang kene. Malah sekena kowe, boleh daku. Mata airmu dari Solo. Ayam ini saya serahkan pada Mas Mandor. Ikatnya dibalikin kenapa? Gotang. Aku sing takon. Iya. Mokondo.
Golek dako. Kameranya sini lho, Pak. Kamu dia harus kameranya sini lagi tuh lho. Golek dako. Golek dako. Sekeme, sekeme. Apa? Sekeme, sekeme. Cece. Satu, dua, tiga, empat, lima. Oh, betul. Lah, yo, kayaknya betul. Betul. Yo, no corokok. Orang-orang pedalaman seperti ini. Kok Pak Kulot bisa menemukan orang-orang seperti ini itu bagaimana? Kemarin apa sih, Mas? Masih sing kali toh. Krungu suara puk-puk saintip. Loh, ternyata ada orang-orang pedalaman di situ. Terus aku kenalan, terus ngobrol, terus dia bersedia menjadi murid saya. Oh, guru-guru nguntal tae sampean. Tapi kok mirip? Tapi kok mirip? Ya serupa tapi tak sama, Mas. Masih karo mbek iki. Masa mirip? Iya, Mas. Jelas, jelas. Mirip. Karo. Mirip ora? Mirip. Kok mirip, Mas? Oh, beda suku. Beda. Oke, oke. Mangane apa, Pak iki, Pak? Sing ndi? Mangane kabeh iki mangane apa? Beda-beda, Mas. Coba-coba, Mas, makan apa? Senengane daging kalau berburu dia daging tapi dia ngambil hati nih kayak maras, ati sing jeroan-jeroan, Mas, usus barang itu gorengan, Mas. Aku pengen dijelaske wonge terus ditranslate. Ayo, Mas. Senenge mangan apa? Wonge. Ben. Ayo. Aku ngomong neng DE terkait apa? Panganan apa? Makanan yang disukai. Makanan. Golo-godako. Menesekna kuwi. Aliapu, OTM satu, OTD edang. Kok ini jelas nol? Ini nyaklek. Biar penjelasan ini apa? Keseharian saya itu suka makan makanan yang jeroan, berabean kebu, ngerti kebu? Kebu sih telat-telat gua. Seneng ane. Andu. Bapak E, your name? Your name. Mekokok, mekokok. Lah anyar neh, cekan. Namanya Mekongkong. Mekongkong ledok tangan. Sekuntum mahar merah maksudnya. Oh iya, iya. Buludako, Bali Lea, menekenak sekwe. Oleh aku, waktu dulu. Oleh aku. Nah. Favorite. Ini Pak Kunus takon boleh. Ini favorite dia makan babi hutan. Jadi ini misal oleh kidang apaan gak seneng. Dek paling favorit babi hutan. Tapi pas bokong gurih senengane. Oh. Nah. Iki siung yang untune soalnya bami entek. Oh, kuwi. Kae siung to. Iki Mas rese. Iki panah. Biyen pas jeranan panah waktu kecil umur 5 tahun dipanah karo iki. Wah, kowe panah terus dibatek terus kaya modele apa infeksi, Mas? Infeksi. Tak gowo ning dokter gak gelem dadi anu, makanya mentol. Mentol. Mentol ya kena panah ya mbien.
go kena panah. Yo. Ngono. Tekoni iki, Pak. Panganane. Iki panganane. Oh, panganane. Aku lali. Gulidako. Gulidako. Sekeme-sekeme kalimat gulidako. Kalimat gulidako. Batang celeng. Batang celeng. Iki seperti apa lagi? Aku kan mau jajan ke docet, Pak. Iki docet iki podang. Docet iki. Docet iki. Docet. Langsung bahasane. Celeng kok ora. Wes ayo lanjut iki. Lanjut. Guludaku menek semak kowe. Guludaku iki bercik sidik kru. Mikire. Juga apa-apa. Konekane dhek mangan-manganan sing gak duwe taring, gak duwe taring. Contone kaya apa ngene kebo. Wedhus. Zebra, ngono kuwi enak sing nganggo taring dhek alergi. Biasane dabaken lho Mas. Dabaken lho. Wah, tren lho. Iki api iki. Guludak menek sekena kuwe. Oleh aku, Gokorio, Ode-Ode. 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 Ode-Ode, iya. Dek gak seneng sing sikil papat, gak seneng-senengane sing punya sayap sikil loro. Misal kaya manuk-manukan ngene lho, pitik, kaya burung unta, seneng. Iki senengane favorit burung unta, iya. Wong semene iki sik glemangan wong sik ndi, Pak? Iki gak enak iki wis biyen anu apa kanibal, tapi setelah aku kenal dek tak jelasno bahwa kanibal itu tidak baik. Terus, oh, sekarang kanisiran. Iya, kanisiran. Kadang melakukannya ngene kan. Kenceng. Mana, Bro? Ya. Mek kon melok niki le. Oh, melok rono. Iki melok ya. Iki tongkat iki didelok kono kabeh nyolek batur iki kok. Nyolek ini. Bar wis ayo ayo. Ya wis ayo ayo. Guys. Ya iki pembeli tuh dong. Wah, aman ya. Lah ya ayo. Oke. Mas ini, wes. Itu lho brawe dhewe disambut kok sakmenake. Iki Mas Surya. Iki sote Mas Surya. Cewek dhewe disambut kok sakmenake lho ya ora. Aja gegek. Lho aja saplak. Lah ngono ae habis ben ngono. Hei, ngomong aku basa menungso. Hei. Ngomong basa menungso. Oh wes ora. Wes bar lali aku. Wis dibalek lali. Lali aku. Tak kira tenanganan. Sehat ya Pak. Ya, ini Pak Perno guys. Nyuwun Mas Nopa izin iki gawe apa jenenge? Rame-rame iki ning omahe sampean iki ya, bersama dengan Pak Perno guys. Pripun Pak perasaane Pak didatangi teman-teman Pak? Terharu lah. Terharu nek iki napa? Seneng nggih. Seneng ya. Mungkin napa niku insyaallah bakal ngajak Mae bumi jodoh kula gitu. Soal mriki lah ngoten ya nggih. Ya cuma karena memang ini nanti acaranya kita niku ajeng bagi-bagi bersama masyarakat. Kesane napa niku. Seneng ngoten Pak nggih. Mantap guys. Niki mungkin Bu nanti kita acara tempe saiki po yo. Saiki po. Makan ase yo. Ondo bukan sih. Ya makan sih. Mau ya? Mas, mangsa yo. Makan sih. Yo mangsa. Yo mangsa. Ya mangsa. Ora pedo ambekan sih. Hah? Ambekan sih. Ya sampekan sih, ambekan sih. Ya ora sampekan, ayo mangan. Mangan. Ini pas ada kok. Ayo. Sasarane monggo. Seminggu pisan. Hah? Seminggu pisan. Monggo kok. Yo. Yo, api lah guys, yo merayu. Bapak-bapak kabeh kan. Bapak kontak ora. Wis ya. Apa? Seru piye karo Pak Rajul karo Pak Obi. Pak monggo, Pak. Tunjuk ah, monggo. Oh, ini bukan di kesibukan yang sama. Minggu-minggu prei, minggu prei. Oh, tani de prei. Prei lah enggak apa-apa. Terus nyamot. Terus jero nang cepet-cepet sama jalan. Mas, Mas, Mas. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Iya. Iya, Mas, depan anak-anak. Des, Pak. Apa nama jenis susah? Susah. Pong, pong. Eh, sekarang coba mas, mas, ya. Ayo. Monggo, saya mau. Monggo. Bareng-bareng ya. Kansannya yuk.
Ayo Mas Andi, Mas Andi, Mas Andi dijak lebur. Siap, siap. Kok dorong lebu? Kok dorong lebu? Ayo kamu lebu dong, Mas. Eh. Kok dorong lebu, Pak? Mas iki jajal sitok-sitok panggang iki entek ora. Ora entek. Mas, dulu ya, tes, tes, tes dulu ayo. Dulu Mas dulu. Hah? Sitok-sitok kene lho. Iki wakes sing Pak Mubasir Wojo. Lho kok turahne lagi cacah ngono, Mas. Ampun kok diturah. Ora, ayo. Sing jopo kena bu, Mas. Ayo to. Iso-iso. Yo, ngurusin. Ngepres meneh tambene. Yo. Doyok itu kan ngandep, doyok piye to? Mas yo. Ya to yo. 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 Ayo Mas kono buka ya, Mas. Di ijiane. Di. Eh, si sini kono lho, Mas. Sebelah kono lho, Ben. Heeh. Wan. Kaca kode ramah. Wes sing batek kanune. Lah wes kene iki kabeh lho. Wes sing batek cepet iki sik ta. Ki padha ngonten, ayo. Aku iso. Niki isin-isin mandor barang yang biasa pi tendor. Iki kaya wong ngirim nang. Lho. Yo, didupak. Susunya. Susunya anu. Gedang ya. Di papir kan ditok, yo. Papir. Papir, papir. Kene. Tuan rumah masuk. Tuan rumah. Ayo masuk Panglima. Monggo Mas, daya mawon, Mbak. Lebet. Rencangi. Monggo, monggo, monggo. Nggih matur suwun monggo. Mam sareng-sareng. Sampai diaduk. Pak Fer, denger-denger kena apa kae? Panasen. Oh, panasen. Delok yo. Ora jiklong ket mang nang kene. Iku dosa meneng iso. Mulak gak dikae autan gak apa. Anjir nek ora aku sok. Oke, jan wi. Duwe kok iki lu mentol kabeh lho, Mas. Kepala suku kok jare Mang. Kepala jeneng kepala suku kok malah gampang nek ngamuk ya Rot ya. Malah. Ayo Man. Pokoknya mendunia lho kok. Ayo. Kok ngamuk sing tak lami dolane berarti trending kan kok. Iki akeh orang iki kepala. Tembe. Dino kok apa ya? Kita ndone. Kok ono ga jam piro, Mas? Kerikan jam sedoso, noto teng tepak ini kok lo, rati dangu, kacengin beton melebat melebat. Kalih jam, gih, kalih jam. Man mendak mendek mendak mendek benak kita tali. Gih, enten pasar. Ini segoyane nek Mas Andi ngono. Kuwi lha kan ora wi. Wis. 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 Kemes.